Halo guys. Hai. Kami dari Waton Guyon. Ya. Ngene lur, aku iki cah Lumajang karo arek telu iki. Aku iki jenenge Rosi dan Ageng Prasetya. Soleh Afandi. iya. Aku duwe channel jenenge Waton Guyon. Ojo lali lur. Jangan lupa subscribe. subscribe, share, and Subscribe. like. Like. Lali gitu. Iya. Apa wis ya. Yes. Wes, Sampai kunjungi ya channel kami. Jangan lupa jempolnya. Jempolnya. Tunggu Channelnya atas postingan nama- berikutnya lur. Kita akan membuat konten-konten yang baru. Nah, iku lur. Channelnya bernama Ageng Prasetya. Sip. Ya, yuk, dadah. Oke. Sepi ya yo. Ini bengi sepi nih. Iya, jenenge bengi. Lah iya iku. Tapi sik sepian kuburan lho. Dari mangan mau mati. Iya lho rek kali ngono. Mati yo ya. Semprot truk mau. Oh, Kok iso? mbok ndak tinggal di Pak. Aku ngono kuwi. Gang-gang. Gang Lori ndi? Di kemuning. Mau langsung main kok temper truk teko wetan. Ada tuli. Nomor. Susu-susu ngeteno anak sekolah. Mari bobor. Mari mau setengah 7. Aduh sih ayo. Jam 6 dusi. Kok Kristen meneng ya? Katuan sih. Itu aduh. Dah cuma. Aduh. Nek didusi no anggapannya apa ya? Banyak pecahan kan. Gena cak sampe cak pagena. Mun tak gena. Enggak, anggapannya apa cak? Nyepet. Nek mari didusi dia Pak. Ya. Bungkus. Dibungkus padane rujak ae cak. Ya kan tidak dibungkus masuk kok dikubur mudol. Kadang mending jero. Iya iya. Dibungkusnya apa cak? Ini godhong mau. Kadang lontong kadang apa namanya? Dilepas. Lah lek mari di buntel taleni opo yo? Caranya rapi ya. Pian. Lah lek mari ditaleni no digunan ndi Mas yo? Pasar lah. Bener ate total ketelo ate opo men. Wong mati nang pasar iki ya. Penting mencalon yo. Akan mati yo. Yo, bojone cek nang cak. Tondo ora bojone. Itu nih relasi. Hah? Wong piro ngobor? Wong nih salah. Kok didik tenan ya? Oh, jenenge jam kerja akeh wong muli macul. Mau mati enak. Enggak usah berdua. Ya, mari kok diangkong. Digledek. Lho apa? Sampeyan iki wong mati, wong nggowo wedi ngangkong bareng. Kecemplung di jembatan lori iku nek gledek. Heh? Kul wong. Ya kecemplung di jembatan lori iku nek gledekan. Sepuluh kali ya. Iya. Waduh, diangkong gantian ngene ya. Lah, kan kaya wong ngene nggowo wedi ae yo. Aduh, wong musuh semen ngono. Jane paling enggak repot enak iki. Repot opo cak nek sametan ngene. Masalah wong mati. Wong mati ya.